Wong kula nate diceritani pernah misanani Mbah Mun. Kula nate Gus ditiliki Mbah Mun boten seneng. Kenek apa? Beliau pas khutbah Mbah Mun rawuh dalah Mbah Mun jarak salat ning saf awal. Bar niku tiange meruntus meriang. Karena khotib tuh harus naik ke mimbar kudu ngandani takwa usi kumba nafsi takwa. Teng isore niku Mbah Mun. Walhasil terus loro terus wan yai. Mbah, nak dolan nggih dikira-kira. Ampun pas Jumatan. Semenjak niku Mbah Mun basa hal niku nak Jumatan teng mburi. Basa hal niku kalau Jumatan itu sudah komat gelar beliau keluar dari mobil serenane niku. Mios terus salat terus kundur. Kalau dulu ya janggal iki wong alim alama nak salat kok mburi. Ternyata itu enggak ingin jadi problem bagi khotib. Jenengan iso bayangno khotbah ngarepe Mbah Mus terus kula munggah ngeten nyekel tongkat usikum wa nafsi fitakhwa.